Rumahnya mana? Anak lurah. Wah, pergi wo. Lah kok malah mangan gedang, jaluk lakon malah mangan gedang. Gini. Iki lho contoh kaya ngene iki lho, cah wedok iki hadap sana, Dek. Alah cantik. Kang, aku yo duwe jago ning kene. Iki sing lanang iki. Oke, kamu bisa, Dek, sini. Oke, ya, sini. Yang bisa ngacung sini aja nggak masalah. Yang dari situ ada yang bisa? Oke, ini. Ada yang bisa situ? Iki Orang sakit. Niki ada langsung saking kula. Terus wis ora usah angel-angel. Sing kecil enggak apa-apa, yang kecil enggak apa-apa. Oke. Ya sini. Ya oke, gini. Weh, apa? Lah aku diceluk iki le. Ya aku. Lho, kan biyen awakmu kulino lewat rene bakul pentol to, Pak? Iya. Lek, tuku lek. Siap, gerak. Cek sing sarungan kon benakne engko. Lah ya kok melarat. Aku tak sawang kuwatir engko lek jeblok lho. Iki. Lah kok iso sarungan iso berduduk. Coba siap, gerak. Laki-laki ada yang mau? Yang laki-laki? Oke, adik-adik. Yang laki-laki sini, adik sini. Mau? Oh enggak, oke. Enggak ya? Siap ya? Udah. Ya, mbaknya namanya siapa? Cantik. Perkenalkan, nama saya Siska Yulandari dari Desa Kademangan. Oh, Kademangan. Mantap. Lurahmu kok nanggap dhewe londo. Lah, kosok. Oh, ngono ya sesuk. Sesuk Ya sama. Kok tak WA-ne. Tamu karo baru-baru. Ya, oke. Wah, gila. Piye? Bojomu ijol lagi tombak Vario le. Urung ditakoni wis mantuk-mantuk ngene, Pak. Cek ono namanya siapa? Namanya siapa? Amel, Amel, rumahnya mana? depannya rumahnya Bapak Lurah. Lah, andinge sempol, sing biyen bakal sempol sebelah kene. Sapa ra? Wah, sing kene bakal tahu, iki sate tahu gitu. Nggih. Wonten niku. Putrane Pak Biantoro. Oh, Pak Biantoro. Lah, sapa? Kenal. Lah. Rumah saku tiwas. Halah, Bapak Biantoro ngono tak kira kenal. Oke. Siap, berarti asli putra daerah. Asli sini. Yang keempat namanya siapa, Kakak? Surya. Surya. Ya sesuk ganten bismillah le. Aku HS kok. Aku HS pesane. Oke, Surya. Dalamnya pundi? Sukorjo. Aduh. Lah kok wong aduh-aduh to? Ya yang itu, yang kecil itu. Namanya siapa, Dek? Denis. Kelas berapa? 3 apa? 3B. MI. Oh, iya. Bener wi 3B, bener. 3B. Bener. MI ini pundi, Dok? MI Alikmah Jenglong. Oh, Jenglong. Wah, aduh. Ya iki lho Pak sing kulino ngomong. Sing anu ndi Minggir Sari sing dicah cilik mosok gak nek Minggir Sari belas iki. Kene. Apil dia. Mosok gak nek sing Minggir Sari iki. Iki sing Minggir Sari iki. Make mboten sekecor iki lho mboten Minggir Sari. Oh, kene. Iso. Nah, iso. No. Saya Lagi asli Minggir Sari lah aku. Pak, iki kudune yo ditakoni ngono lho, Pak. Ya, saya. Ben ngomong. Namanya siapa, Kakak? Dude. Rumahnya mana? Anak lurah. Wah, syukur kok. Oh, alah rara. Anake lurah ya munggah barang. Sik takono lurah ngendi? Lurah ngendi? Lurah kono lho. Iya. Kuwi to. Le, omahe kuwi to. Ya nek kembange barang kuwi to. Ibumu bidan roh aku. Baik. Ya malah. Wes oke. Yo. Yang di sini dulu ya. Kamu dulu, satu dulu. Agak maju, satu maju. Oke. Yuk nadane. Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Jual mal dikit kan bisa. Coba kasih effortnya saja. Piye to, Pak? Liane ya. Lah liane mesti iso. Minor. Sing apa? Minor lagi mesti iso. Masih. Oke. Lagu yang tadi. Minor gitu. Minor mau lho le. Iya. Lagu ya kari manis yang manis nambiai. Oke, iso ya. Ayo. Lindung dung tak dung. Ya. Kari manis
ukur yang manis nambyai kula wes yo wes dong riko mikir sing kuno omong ana lurahmu sesuk iki Oke. ya adik Mel asik Ala bocah kok kalem ngene to, Pak? lah ya iki seneng iki Banting ngempos Iki isik Joko. Kowe ra mungkin seneng kuwi tulange lunak kuwi. oh lunak nggih Seneng Pak niku. Siji kuwi loro Nino, tulange lunak kabeh. ya coba ya mesem dulu mesem oke cantik ya Ngomong karo mamahmu ya nak butuh mantu elek-elekan kae. Kari manis. Oke, sudah. Ayo. Anu tapon atau ding dung dung dek dung ter dung ter dung dung ter. Ya coba yuk. Wah, kecepatan. Lah, pas sing sedengan-sedengan saja, Pak. Oke. Kari manis, kurang manis nambyai kula. Wes yo wes, Riko mikir sing kuno. Ya, oke, siap terima kasih. Ayo, yo, gede yo. Alah, langsung Oke ya, ya. Siap gerak yo. iki so tenan pore to, Pak? Iki numpak sepeda sarungnya malah kiwir. Aku yo kuat. Ayo, saya urung aja gitu-gitu yo. Diam dulu. Kari manis. Lurus sik, Mas, lurus sik lagi nyilang. Nyilangnya sing loro. Oke, Yo, coba. Kari itu gini dulu, manis ke sini. Ya. Pakai nak manis pipi. Oke, yo. Kari manis. Lah. Kari bener, ayo. Kari. Oke. Kari. Asik. Oke. Kari manis. Aku yang manis namanya itu. Ngesroh Waya velocity ngene nyapo kok. Velocity nyapo iso kaya orkesan nih. Kok padane Adela apa piye kok. Ketoke nak Punakawan kulino dadi ki Petruk. Ayo, coba kamu dek ya. Oke ya. MI tadi ya. Bisa ya. Harus bisa kamu Oke, ya. bisa. Ayo. Senyumnya mana senyumnya? Senyumnya mana? Asik. Giginya mana giginya? Ayo coba. Kari manis, aku yang manis sampai pulang. Wes yo wes, dong riko mikir sing kuno. Ngene iki lho kamu mau kan. Take dua, kamu pinter oke ya. Ayo. Luar biasa, emang anak sini itu sangat luar biasa. Ah. Wujud Jadi, kerukunan wujud kerukunan warga Minggir Sari dan Kiwa Tengene. nyantai le. Santai, awakmu kan anake lurah. Anake lurah lho. Omahmu ya Santai, cedek omahmu ngono lho. kene. Tapi emang Masa ya wedi. dalu punika Iya. antara penonton kalian wayang ringgit kalian semua itu Dan semua kru di sini dan kru itu panitia kerukun ngoten. kerukunannya bersinergi kerjasamanya itu kerjasama yang sik nyantai dulu. tertata. Tuh. Ya, oke. Nah, donga sik, donga sik. Donga sik lho. Ya, donga sik. Oke ya, oke. Ini kan tadi juga ada yang luar dari Minggir Sari ya, Pak. Jadi kerukunannya. Kowe mau mbok takoni lho jenenge sapa? Wes. Ampun, Ayo, belok. Dude. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Kowe kudu iso kaya Pak Po, kaya Iso, ngopo iso. ya. Kaya lho. Ayo. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau melayang. Gitu ya, oke. Oke ya. Jadi pas gini ku sak bokonge ya. Lah. Ya, oke. Oh, alah anake lurah bapaknya mesti izin iki bapak iki. Iki mesti cilikane pakane mbiyen yo ngene iki. Iya, kita yo padha. Ayo, Mas. Ini. Yo. Tangannya loro. Yo. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau melayang. Harimau Malaya ku ngene. Mudun ngene. Sak bokonge. Lah ngono kuwi geder kudune. Ayo balik.
Salahe sapa kowe? Ayo. Roton dek. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Urung. Iki urung wayahe barang kaya wis ngene sih. Tak contoni ya. Pak Dalang contohna Pak. Enggak, uti. Pak Dalang. Jenengan ta mriki minangka pimpinan dadi contoh lho, Pak. Cah cilik iki lho. Ngene-ngene tok. Aku ora iso lek hari mulai ketek iso. Apa Sing telu agek mudhone yo. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau malah ya lah sik. Jan anak lurah kaya pitik ngendhong. Itu suatu contoh yang sangat luar biasa. Tepuk tangannya mana untuk adik-adik yang di depan. Selain kita yang menghibur, mereka juga menghibur tonggo-tonggone. Hiburan ki ora mau hiburan terus ngene iki nyanyi-nyanyi ora. Ngene iki ya butuh hiburan yang adik-adik tadi, mas-mas tadi, mbak-mbak tadi. Lagi ngoten to Mas Sange? Saestu leres. Niki ngeten sarane sampun mantun kula tak mandhap. Matur nuwun. Piye maksudmu? Lah maksud piye? Lho kok mulih piye arep mandhap? Lah aku rong mangan belas. Karo lurah kayak blimbing tok ngono. Kuwi memang kan dari hasilnya bumi sini to. Oh iya. Dadi diwenehni Niki kula aturaken sinden riyen. Wong ngoten. Kersane sarang-sarang sekeca ngoten lho Mas Cangi. Wis pokoke dongaku untuk masyarakat Minggir Sari paringi rezeki ingkang barokah. Amin. Sehat. Amin. Lah ya ngono le. Adoh saka utang, adoh saka bebalak. Wis ngono wis beres sepenting. Batangi maca opo iki? Kayak iki apa neh? Ngongkon lho sapa? Iki lho njaluk model piye? Apa ora? Awakmu lho dadan opo? Aku gak. Dadan opo kuwi? Aku kadung macak ngene iki lho. Asik ngongkon lho sapa? Masa ning ndi? Dia ngerti-ngerti iso maca aku ngono. La ilaha illallah. Ini jendalu, Mas Cangi. Dalu. Lek wayang wong ira-irane iki kaya Drupadi. Irane lho. Nggih, irane ndas-ndasane ngono lho maksude. Ndasmu. Kaya Ndasmu. ya Sri Kandi. Sida apa ora? Iki ki lho apa? Kowe iki maca opo? Oleh kula lho rambutnya malah kresek kuwi lho. Malik ora no. Iki kresek. Mari tak rebonding kepanasan Mas. Akhirnya ngempel. Sik to. Kowe iki lho ape nyapa? Aku lho rase. Iki Pak Eko. Acara bengi iki njaluk prahmen. Prahmen opo Pak kok njaluk prahmen ku lho. Prahmen Apa? Gatot Kaca Gandrung. Lah iya to. Kandhani ra opo to. Iki lho rek Pak Buditan lambemu kok ora-ora Lah kacang-kacane dandan ludruk ngono kae. Aku wis kadung anu lho Mas iki dandan ke tisu lho Mas. Mosok ora sida main. Nyewa kondi. Anu mbuh mau enek pemean terus tak gawe ngono ae. Lah dandan kok ke tisu apa ra mblobor? Lah iki yo mergo acara bengi iki Mergo Pak khusus Eko, ya? Pak Eko spesial. Lambene di klambiku. Enak klambiku enak. Enek. Kowe iki ngengkel ae lho. Hansip. Nyawa hansip. Yo pasanganmu. Aku apa? Aku apa? Yo Gatot Kaca. Oh, pergi wo berarti. Ya tak macane. Kula pergi wae anu macange. Aku tak macane kene. Berarti nganggo dodo. Ya, nyowo dodo. ya. Nggih, nek mboten Dodo sik iki. nyongo nggih anu 30-an mboten napa-napa. Wih main kertu ta piye? Dirikata sang Gatot Kaca. Pak. Anu Sekedap Pak. kostume iki lho ndi? Urung enak ya klambine. Mau enek iki mau. Lah ngono. Lah iki lho. Sese Pak. Niki ceritane pripun Mbak niki? Pirang-pirang. Adegan Ya, pertama Gatot napa? Kaca gandrung karo Pergiwa. Oh, Pergiwa merga lewa-lewa merga disenengi Lesmana. oh ngaten. Oh. Kula purun mboten anu kalih Gatot Kaca. Piye? Kula purun mboten. Ya gelem akhire, tapi enek pihak ketiga jenenge Lesmana Oh, Mandra Kumara. Ah, kae. Kowe dapuk anu Lesmana Lesmana. lados Dobio. Dobio. Pekatur. sawarae. Wak pleketur. Nah, cilik ngono iki suarane. Kula nyuwun rapi. Lah. Kamu dapuk Betari Durga. Kok capek niku pripun sing
ceritane. Jadi cinta mereka antara Pergiwa karo Gatotkaca Nggih. itu tidak direstui kalih Arjuna bapake Pergiwa. Oh, Mergo ada ngaten. pihak ketiga jenenge Lesmana. Lesmana. Pengine Lesmana calon ratu. Janaka akan bahagia ketika duwe mantu calon ratu. Aku dadi napane niki? Dadi begenggek. Aku tak dadi manten kali Pak Eko mawon ya. Oke. Ya, gak apa-apa wis. Lek, Monggo Pak Eko. iki Gatotkaca apa gajah? Ira-iran kualik lho. Iri kata sang Gatotkaca kinon mapak Arakasutta teka pira Kresna Parata manah hermuji sektinira sektinira wang-wangis munggara cita Ucul kuwi lho, ucul. Gatotkaca matane Aku piye iki? iya no Aku. heeh Oh. ngono lho. Iya. Oh. Surem. Surem. Dewangkara. kingkin Kowe dhewe lho Lang, penak Lang. lir mangaswa kang layon Nah, ya ngono lho. Betapa Malah dangdut. Gak boleh, gak boleh. dan nyo ilang memanis Oh. watanan nira landu kumel kucem rah nyomratani Suarane piye? Oh, alah. Aku lho. pergiwo Suarane sampe Pak? gede, suaranya gede. orang gede Pergiwo. Kurang gede. Pergiwo. Kurang gede nek kurang dek. Gatotkaca masuk angin gitu. Pergiwo. Kowe ning di Cahayu. Lah kae lho nek kono. Aku tresno matamu kowe. Kowe meneng wae. Kowe ngali ana. Pergiwo. Aku tresno marang kowe. Kowe ning ndi cah ayu? Pergiwo. Wo. Pergiwo. Yo, Pergiwo Bakal memang budal goleki Pergiwo. Wo. Lah kok malah mangan gedang njaluk lakon malah mangan gedang. Saiki to, Saiki ora omong. Kula medale pripun, Pak? ya medale iki mung bareng ini terus goleki Pergiwo terus temu Oh, iya. sampak dhisikno Pergiwo, aku sing bakal teko Pergiwo. Nah. Yo.
Perjuane deglok asam urat. Dalane ra rata, Mas. Ora rada. Perjuane liwat sawah kok. Karo masaku. Awakmu lak koyo kuwi koyo naga. Masa ya perjuwa mbok klonthok ndase. Kaya naga. Kaya naga kowe lak ngono kuwi. Balik. Kurwi. Pangkur wiramalom. Jala ati ing mbok uyak iki lho. Weri, Mas. Terus melambang Jolali. Low. Pregiwa. Mandek satria mandek apa Gus? Iki piye to, Pak? Iki Kok malah dadi cakil Mas. cangkeme cangkem. Omongane pripun, Pak? Ya jagat Dewa Bathara Kakang Mas Gatotkaca. Ngono lho. Kaya kuwi mau, Mas. Ya cangkemmu. Cangkemmu dhewe lho. Ya jagat Dewa Bathara. Kok Kang Mas Gatotkaca tekono ing taman makam pahlawan. Madukara. Madukara. Wonten parikawi menapa Kakang Gatotkaca? Kaca. Lah wong ayu iki kaca dadi kasa. Pregiwa. Wonten dawuh katimbalan Kakang Gatotkaca. Wo. Apa Dot? Kowe gak ning Kamling to, Wo? Aku izin. Wo. Wonten menapa? Pregiwa. Kowe ngerti tekaku ning kene nyapa? Sampe lah ya buah ta? Buah matamu. Lah nyapa? Kowe seneng karo Iki Pregiwa. Aku tresna marang kowe, Cahayu. Menapa sampean sampun mikir bab perkawis menika Kakang Gatotkaca? Wis tak pikir. Wis tak imbang-imbangne. Kula menika badhe dipun entokne anake Pak Camat lho. Pregiwa. Pripun? Wis gak bakul pentol iki kowe. Apa enek wayang kok karo camat iki lho? Lah nek Camat dolan. Apa enek Pregiwa. Injih Kakang Gatotkaca. Gelem ra gelem kowe rudu rabi karo aku. Mbok dipun penggalih malih. Wo, Napa? wo. Napa Kang Dot? Kowe kudu gelem karo aku, Pregiwa. Mboten Kakang Gatotkaca. Pindah pelok. Wo, Injih. wo. Apa? Bolak-balik wawohe Pak Wo piye? Aku tresna karo kowe, wo. Ampun mekaten Kakang Gatotkaca. Wo, kowe roh lagu dangdut apa ora? Aku nek menapa? Wo, Injih. aku seneng karo kowe, Cahayu. Kok mesti ngono lho Kakang Gatotkaca iki? Aku iki gemes nek dikono ning ngono kuwi. Kowe gelem Lagune kan? solawatan. Ojo, wo. Iki lho Kakang Gatotkaca. Iya. Yen pancen panjenengan tresna lahir batin kalih kula. Kula nyuwun saterat sarana Kakang. Syarate apa, Pregiwa? Ingkang kapisan Apa? maca Quran sak matane. Ngawur rukun Islam kuwi liyane. Iki kok kowe iki tau wayang apa ora? Kula pripun, Pak? Niki, Pak. Purun mboten niki, Pak? Iya, gelem. Purun nggih. Karena cinta sejatinya Awakmu terus gelem.
yen pancen panjenengan tresna lahir batin marang kula. Iya. Jenengan kedah tarung kalian kesatriya. Satria sapa? Satria baja hitam. Bedil ndasmu. Baja hitam. Kula menika nggih sampun wonten ingkang lamar. Apa wani ngamar-ngamar sapa? Raden Lesmana Manda Montok. Sinten, Pak? Mandra Kumara. Mandra Kumara semanda montok. Jane wayang apa kuwi? Sapa Bregiwa? Raden Lesmana Kakang Gatotkaca. Lesmana Inji. kon rene bakal tak atasane Lesmana. Nah. Lho. Piye iki? Lesmana. Untune sapa mbok gawa? Diajeng Sugriwa. Mas Pergiwa kok Sugriwa. Sugriwa kethek. Diajeng Iki menika Raden Lesmana. Masa Lesmana macalin Mas. arep rabi karo awakmu dadi aku golek gawean sik Diajeng. Nyuwun sewu. Kula menika sampun tresna kalian Kakang Gatotkaca. Ora iso. Kudune awakmu rabi karo aku. Untumu. Jancuk. Lho. Aku Lah kok ngungkuli untune bari. Aku kok diguyu iki piye to? Pun to. Ayo rabi. Jenengan balik mawon nggih. Sayang sithik Diajeng. Pegah. Carek kalipang kae dhewe. Iki lho. Untu asli karo ora padha ae. Padha. Untuk asli karo ae padha ae wis ngono kuwi ya. Tapi nuwun sewu ini saudara percontohan kula niku mboten nate wayang Rabi. Wis bar. Iki lho sindane iki lho. Wong ketekur. Iki lho nyapa iso macak limas. Apa ora enek klambine wayang kok Ora enek-eneke kari klambi iki ning kantore Pak Eko. Kurang Wis sesuk nggo klambi wayang. Niki nembang mon sing putih niki. Iki apike ra mesti to aku nyawang iki apik les. Lho sampean pengen untu sing ngene iki yen. Nek papat. Jadi kan beto anu wangsul. Masuk langsung ngene. Ayo Nur, tekan Nur. Sinten iki? Telu langsung iki. Kita Nur karo Kristin. Oke, monggo. Sepatu iso. Tak sepoti. Aku tak sepoti. Kangen ngene-ngene rasane. Cek yo. Ayo nyanyi Diajeng. Kaya anu kowe. Iya. Ya, lagune Cinta Merah Jambu. Niki sing anu nih, nembe hit malih. Lagu lama ingkang nembe viral malih. Lagune piye to kowe? Nadane. Lagune piye? Ya kuwi minor, Mas. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu. Masa yo nganggo Kau nyanyi kae. Sing viral iki Iya. Kau nyanyi. Kana Zainul. Wong untune pasangan karo ae padha ae lho jane untune. jane yo kacek sithik lho. Ayo. Untuk asli karo ora kok padha. Padha ae. Yuk, Cok. Mangga diaturke. Wis apa ki? Sapa? Sapa? Apa? Anake sapa kae dolanan kibet iki lho. Kakang Gatotkaca. Nyapa? Kibote kepenyet. Rene mangke tasih wonten hadiah-hadiah. Nggih. Nggih, lakone dasare ya rong lakon. Nggih, monggo ndherekaken. Tawis ngaten Nggih, monggo ndherekaken. Koko sing dupa kumelun nyeneng ketyasa ngabekti kawanku sagong jajahan